Eyang nemekaken dinten mangke Eyang Penemban kula tetepaken jumeneng dados senopati. Kurwati kula wonten dawuh. Nggih. Aja ngrasake bombong luwih dhisik. Sinten ingkang boten mongkok sampun kawentar Yang Bisma menika prajurit Maharata linangkung. Mboten badhe seda menawi mboten kajengipun piyambak mila. Mboten ngantos raping surya Pandhawa lebur tumpur tanpa dadi. Kuwi yen panggantamu aja sok njagakake luwih dhisik nanging kula pitados sawetahipun dhateng Yang Penemban Talkondo. Ya. Paman Sengkuni menapa nggih? Golek ana Dursasana. Kala wonten nggih Hik. Jajan wedang 500 dicakjoki ra minggat-minggat. Nganti bakule nesu. Mengkelak Salawana. Kadawan menapa nggih? Rakit glaring baris. Ngamping-ngampingi kretane Yang Bisma. Lan ngalang-alangi aja nganti Yang Bisma ketemu prajurit wanita. Lan nggih ngestaken dawuh.
Wirata aja melu-melu. Mangawora Purwura tengaraning Kang Maguru Gangsa tatak kaya butula para panjriting turang yesti kata Waca lelayu sapi Budal ngalir lan sawadya lalanira wauta kang winarni radyan Werkudara arsa ngandhikeng putra Gatotkaca Denaglis sabalanira ing Prangnacaka dingin latal gawan Bisma kowe ngelokake aku wong Wirata ora entuk melu-melu kowe kuwi wong ngendi kowe ya dudu Kurawa, dudu Pandhawa nanging ngriwuk kempul. Ora liya tandingmu aku. Kowe tak eman. Ora sangka kowe tak eman. Kowe baliya nyang negaramu aja melu celeng boloten kebolaten. Ora susah kogean wus. Kuat nampani pusakaku tak sembah sak umurmu. Ora luput nyawamu.
yang setokyo mangsa krodanira dening atining ari kalih tumanduk sawadya lir sardula mangsa daging ilang nyawamu wah berkas tenan kowe Raden Seta kowe wis gawe pepati sedulurku lanang loro Senopati Magut Yuda ki mung ana rong pilihan mati apa urip menang apa kalah kowe tak elekake wong bagus ora susah nyampuri perkara Bratayuda Seta ki tumraping Bisma ana ngarep ora ana apa-apane Bismongger wonten dawuh Ibu mongko kumpung rasanipun Ibu kang tanpa pama kula
dene samengko kaya wis caket dalan marang kasuwargan. Oh, Kanjeng Ibu, nanging kenging menapa dene angsahipun Bisma taksih wonten pepalang Ibu ingkang ngewu-ewu iraos kula. Apa sing mbok karepake Harya Seta? Mung perkara iku mara gage singkirna dimeninggal padang dalanmu tak wenehi pusaka kula. Matur sembah nuwun ingkang tanpa upami Ibu. Nanging wanti-wanti piwelinging pun Ibu ya nggih. Merga saka kesurung gedhening sih tresnaku menyang anakku lanang. Aja pisan-pisan kowe gawe patining Pandhawa. Sumurupa sulaking pepadang jagat iki ya sabab saka Pandhawa. Sira kaki mung tak wenangake gawe pepati ngelongi wadyaning Pandhawa. Bisma gage lanang ana ing payudan pun Ibu mengestoni saka ing kayangan kula. Seta mong kari pisan iki glagah lanang iki pusaka kadewatan Gunung Jugruk Segorasat. Kowe aja pamer kekendelan. Pisan ji adimu wis mati loro-lorone, kowe tak eman kena dadi piyandele, kena dadi jejong goling wong Wirata. Bisma isih gedhe pangimane menyang wong bagus, ora susah kakean cangkem. Sing mati aku apa kowe? Lho, gedhening tresnaku menyang kowe, aku isih ngrerepa pangarepaning Senopati Linuwih. Ning semune kowe ora kena tak eman. Dieman apane? Emanen. Besok ya mati, saiki mati. Kowe lah mudar tenan kowe. Oh, Seta. Mati tenan kowe wong bagus. Aku kudu nglilakake kowe Seta. Aku iki wong kang babat-babat dalan Seta. Sepira luputku sing gedhe pangapuramu.
yang dados Banten ya. Koko Prabu, menapa Pandhawa badhe cures Senopati Ngastina Kanjeng Hyang Mahatma Bisma, mongko Hyang Seta ingkang sekti kalintang kewala rebah wonten ing payudan sepinten bangganing Pandhawa Koko Prabu. Pangamuking Begawan Bisma ingkang gawe pepati maewu-ewu kempong kyasing Nalendra Ndrawati kaya supe Purwadaksina mekar saliyane sak gunung pitung gunung ngebaki babrangan. Sepinten to bingah bombong ing raospun Bisma kula saged pinanggya kalian paduka Sang Marting Jagat Sang Hyang Wisnu dewaning kabagyan bejo kemayangan dene Bisma badhe kauntapaken pejah kula dening dewaning katentreman pukulun nanging mbok ingya nyuraos kula aturi nyawang jagatipun Begawan Bisma menapa mboten badhe nista pocapanipun ing antawisipun Begawan Bisma kewala teka ngundhuh Jawata Agung Madyapada pukulun. Janaka wonten dawuh wis sawega barisan saka negara Pancala. Nuwun inggih panipun Koko Prabu kados pundi? Janaka nun Janaka rumah saku ko karo truk nek kowe iki truk karo dus metu neh to Gong ya men dek karingon ya ora tindak wingking kelir andamu Sri Kandindi kok nglentung mboten wonten Petro nggih dek mangkat to truk walah cepet-cepetan ketinggalan sepur golek ana ndaramu Sri Kandi weruh Gong emane ngisor pring kono ta Ndara Sri Kandi ning ngisor pring
Ndara si Kandi. Wong wedok nek singsat-singsat. Oh, Yayu. Wis dipethuk karo lanang anu kakune. Yayu, Ding. Apa Petro? Nan diaturi tindak. Yang balur. Yang balur nang apa kok? Ingkang ini lho, ingkang ngraka Ndara Janaka. Bet-bet, ngono apa ya, Tru ya? Ngene kok kenesing. Nek kowe ndek bojo ngono kuwi piye, Gong? Alah. Wah, kuwi wong angger wis bojone cipta rumasa wis pol. Ya dedeke ya kribone. Terus nek olah-olah pedhese ra ilok kuwi. Niat kuwi karepe sing lanang bendang modal. Menungso ora tata. Mbok lek wis ngono to, Gong, kancamu entek piyak-piyak. Wong ora ngerti sastra. Pun mriku mawon. Wah, ndak lancaran ki nanti kowe. Ya tobat. Wonten menapa Prabu? Kowe lagi ngopo Sri Kandi? Nyungkit. Ngopo? Nyungkit. Kok kathokku mbok tulisi. Oh, ditulusi ngono, men ketok mesra. Lewong kathoke Ndara Janaka kok digambari kala jengking. Wes. Mbok meneng ngono gene to, Gong. Koko Prabu menika Wara Sri Kandi badhe kadhawan menapa? Sri Kandi? Eyang Penembantal Kandha semagut pupuh. Ana ing Rananggana gawe pepati pirang-pirang ewu. Nanging panjenengane ora kesedu mateni Pandhawa. Sijining dalan tak kira ya mung prajurit wanita, ora liya Nyai Wara Sri Kandi. Bapak Prabu nyuwun pamit, Bapak Prabu. Cepete Raja Mak. Sri Kandi. Apa? Lu mau ngarep perang lho. Wis piyak prajurit sing ana pengarepanku kesambet jemparing rubuh nganti 7 depa dawane. Oh, sapa petrek-petrek Sri Kandi kowe, Sri Kandi. Oh,
punaben ajeng kula kaliyan paduka Kanjeng Hyang. Kula aturi mulat, kula trimas paosaken menawa Sri Kandi sampun malang kerik menika. Oh, ayu tenan Atmaja Pancala. Sri Kandi. Sakjatine kowe wis ngerti yen topone yang ora bakal gelut karo wong wadon. Aku ora bakal wani. Apa bakal tak baleni dosa ingkang wis kesandang nganti tak lakoni pirang-pirang taun. Aja ya wong ayu, mundura kanthi musti senjata, musti jemparing gage, pirang atus panah tancepna menyang dadaku minangka panebus sing luput. Sri Kandi, tobat. Nguciring yuda jireh wedi getih Kanjeng Hyang. Sri Kandi, ora peduli Pak Tobat. Iki ngopo ngregon Bang? Sri Kandi, kowe lingo. Kowe Kanjeng Hyang pepunden apa lho iki senengane sesuk nek mulih awas. Tobat. Yang kula aturi nampi punjungan kula, Yang. Sri Kandi. Oh, Sri Kandi. Iya. Oh.
Puntadewa Puntadewa Eyang ingkang wayah kaparingana pangapunten Eyang badhe cinadhang neraka yamani Pandhawa ingkang singlar saking kautaman wong nek gedhe kok umbele nganti mak telop. Kuwi kira-kira kekebakane mbok disisekne ngono. Nganti mak telop. Napa mriki wonten ruwatan? Wong upil kok dileletke. Arang apa? Tandasmu. Ane kok golek acara. Iki leng ringgit jeng napa melih. Mudhar kong. Pandhawa surasanen urip iki ya nggir. Eyang kula nyuwun pangapunten Eyang. Ya kaya ngene iki lakonku ning Madyapada. Tumibaning karma pala ingkang kudu sinandhang dening pun Eyang kula. Eyang sampun ngendika mekaten. Kula aturi paring pangapunten dhateng Wara Sri Kandi. Ora di ngapura ya apa-apa. Ora iki kok isih getem-getem iki ngopo to jane? Yang penemban. Oh. Aku durung tuntas getihku. Saiki srengenge isih ana ing lintang kidul garise. Bisma ora bakal mati yen srengenge durung alih ana ing garis lintang lor nggih. Oh. Duryudana kula yang aku rubuh ana kene nanging disangga dening jemparing kang tumancep lemah nembus dadaku. Oh Eyang, nanging sirahku isih ndengklak kaya ngene. Golekno Kajang Mestaka Kurupati. Paman, kula wonten dawuh. Kajang Mestaka ki apa? Apa Kakang Durna? Ganjel denggel.
Kuwi nek tumraping kowe, nek penemban Bisma ya Kajang Mestaka. Nek dapurmu ganjel denggel. Goleke bantal. Wah, yen bantal sing apik Prada Mas aja grenjeng. Kowe rak bantale wong kencan Kurupati. Kowe rak bantale wong mukti kaya kowe kuwi. Kok ora kersa piye paman? Milih kae sing kebak iler. Ora gambare kok pulo. Dudu kuwi bantal kanikmatan guangen Kurupati. Janaka kula yang golekno bantal nggih. Golekno Janaka. Bantalku apa piye? Kegeden. Wong bantal kok sak jeke urip kok kurunge kok sarung lawas. Nek apik omono goyor suwek kabeh. Inggih yang kuwi bantale. Pintere anak. Utuku Janaka. Duryudana, lho. Aku krasa salit gondangku kulup. Paman, Lah, lene pengunjukan. ingkang dipun sumet murup. Yo, sing enak-enak. Niki penemban kula bukaipun ruwin. Mangga penemban gagelaken dhewe sing Mbak iya. Purba. Kowe besok bakal dadi wong kondak. Ya ta? Apik kuwi, Pak. Soto sing enak ngendi? Mejang ya nek bareng keri dhewe kok takon soto. Wong men. Kuwi pengomben apa? Dara Apa? golekno unjukan aku. Yo. Iki apa Werkudara? Getih. Kok munjupa ana ngendi? Tilas telapakane wong-wong. Nyelengkuwek klebon getih tak ciduki. Oh, nggih. Ombening satya ning paprangan ya kaya ngono kuwi. Pandhawa
Aku isih ngenteni. Aku isih ngenteni. Srengenge ngalih ana ing garis lintang. Ingkang sisih lor. Amarengi purnaning paprangan gedhe iki. Aku mung pengin bakal nekseni sepira anteping tekad kowe kang padha duwe jiwa satriya. Arep tak itung mbaka siji endi sing jeneng satriya sejati lan endi kang dudu. Pendhawa yen kowe padha rebut menang kowe golek menang kowe golek bener benere donya ya mung kaya ngono kuwi. Perang iki kowe golek bener. Sapa sing lagi menang ya kuwi sing bener. Najen to bener dikaya ngapa manut petung-petung kang ganep nang yen wong mau lagi kalah mesti ora bakal bener. Mula bebener donya kuwi ya mung kaya ngono kuwi aja mbok gondeli. Engkang bebener sejati kang maha wikan. Dalaning wong sampurna iku kudu kalih saka ala. Yen isih ala ora bakal sampurna. Najan kasampurnan iku mengko ala lan becik, nanging dalane ya mung becik tok. Mula andemana urip iki ya nggih. Oh.